ono kae dari arah Oriantoro. Iki ning jembatan Genuk. Iki dalane dari arah Oriantoro menuju Romopo, Praci dan sekitarnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, aku saiki neng jembatan Genuk, di atas jembatan Genuk Oriantoro. Kata posting situasi sekitaran ini. Oke, wong do mecak pol. Mecak ngangkut iwak gitu. Pasang iwak terus diangkat, ini mecak. Ini ya boleh. Tak survei, tak kasih info. Kene iki parkire ning kene iki iso. Nah, parkire ning kene iki. Parkir pinggir-pinggir jalan iki kudu parkire. Nah, sing mancing ning ngisor kene iki polo. Iki ning ngisor jembatan iki ono, ngisor jembatan iki. Kok tak ning ngisor jembatan. Kok dhuwur jembatan sih. Sahdu banget tuh. Ini di bawah pohon mahoni. Nah, masih kan ning casting. Sing sebelah kono kene sing mecak kono. Mecak. Mecak. Nek aku jenenge ngono ki mecak ngono kan. Iki lho, terhalang-halang lho, golek iwak mecak ngono. Terhalang iki lho. Iki sebelah kulon jembatan. Terhalang kabel-kabel mengganggu pemandangan tenan ya. Halo. Delok ke wong mecak. Kok kene apik kita. Mecak ya. Ini termasuk spot nyobok loh kalau. Kena sing apa masih iki. Gila. Kalau terus diangkat ya. Diangkat oke. Ini mecak nih kono aku foto, mecak. Nah, kene mbuh apa jenenge? Celopene. Sih, delok inteni sih. Terus delok diangkatnya ya. Diangkat, enak iwake ora. Song cemplung gimana? Cemplung gimana? Uncalan ya. Sing jalan kayak ono. Anake sing nyobok kayak yo enak. Masih di jembatan Genuk polo kayak edo sulum-sulum ngisor ki wae oke apa. Sebelah kono kae enek mancing. Iki sebelah kono kae yo mecak kae. Mecak. Iya mecak. Kalau pasang mecak ya. Isi mancing ya no. Ini kan dhuwur jembatan aku. Iki mancingnya dalane gini gitu. Dalan setapak. Celik. Syahdu banget pokoknya.
ngisor jembatan kono kae bolong sing maju. Sahdu banget.